Sepisan badhe kababar warok wanci dalu menika badhe kanthi cariyos utawi lampahan rebut waris cinarios jroning padepokan Gunung Sari mapan sawijining Sang Kyai Gung Kang asma Kyai Sarayuda anggadhahi kekaling putra kang nami Sento Tuwin Gentro. Sentolan Gento sampun dewasa denya Bapak Kyai Sarayuda sampun sepuh nedya badhe lengser
anggenipun hamomong padepokan mila padepokan badhe kasrahaken win katuraken dening Sentro nenggih putra Pambayun utawi putra ingkang barep nanging sasat putra kalih nenggih putra ragil kengaran Gentro boten terimah amargi pitados yen Gentro langkung sekti ketimbang kakangipun pripun babaring cariyos adu kasekten Sentro kalian Gentro lumantar babaring cariyos warok agun salampan rebut waris Bapak kula ingkang sowan Bapak iya nggih boleh kados-kados sampun wancinipun duk rikala kepengker panjenengan paring sasmita yen to sampun wancinipun panjenengan badhe lereh utawi seren anggenipun ngesuwi wonten padepokan Gunung Sari Bapak ning kedah dipun emut Bapak kula Sento putra Pembayun panjenengan ingkang kedah kumedah badhe nerasaken gegayuhan panjenengan ingkang dereng kaleksanan ateges kula kinarya gantos panjenengan genipun ngesuwi siswa-siswa lan dlondong-dlondong wonten padepokan Gunung Sari ning warta ingkang kula tampi Bapak kados-kados babakan kula badhe minggah kinarya pangarsa sulih panjenengan rayi kula Gentro kados boten terimah yen to kula ingkang ngesuwi padepokan Gunung Sari mriki mila Bapak mangsa borong anggenipun panjenengan ngrekodaya pin budidaya ngereh-reh adi kula nggih putra ragil panjenengan kangaran Gentro supados mangke saged nderek dawuh panjenengan boten balela ateges saged nderek punapa ingkang keparing dados kersani Bapak mriya kados pripun Bapak ngene le aku wis ngrungasa wong tuwa le ngaten ya anakku kan loro nggih kula Pembayun Sentro adik kula Gentro karo Gentro nak kekarepanmu kok ngono kuwi ya le nak kowe wis kaya aku gitu kuwi gek bakal tak turunake ini nak kowe arep bajotake anggonmu nang rebut padepokan kula mboten rebut lho Bapak kula niki putra Pembayun jenengan ingkang sampun nuruni sedaya ngilmu saking panjenengan ingkang langkung lair rumiyin ngertos padang petenge alam donya menika kula riyen ketimbang adik kula Gentro menika kedah dipun penggalih ya ora ngono le ampun ngantos wonten padepokan wonten wutah getih amargi rebut waris ampun ngantos lho Bapak iya kowe le tak kandhani nak padepokan arep tak turunake ya nak adimu trima kamangka iki adimu agek gladi ana ing pendopo boten saged kedah kula iki engko dadi ora karep-karep nak lho ana aja tak bacot jejere panjenengan piantun sepuh ingkang rekodaya budidaya supados adi kula manut lah iki nak krungu Gentro kok dadi ki apa ngono lho mila kedah panjenengan pripun ampun ngaten Bapak pun long laju paring kula kemawon Bapak misal kuwi Gentro yo nak trima Gentro Bapak Gentro apa sing tak ucapke nalikane aku gegladen ana sakmburine papan kang wis sinekti sawijine ana ing kene aku ora trima sabanjure padepokan ana ing Gunung Sari arep tak jajahi kabeh ilmune Bapak sik babakan iki wis krungu sak kabehe bakal dirembuk apik
utawa dirembuk rame. Yen dirembuk apik, becik kowe ngalah. Aku ora gelem ngalah. Ateges aku suliye bapak mergo aku kang Aku pembayun. tunggalmu sing paling enom. Loh, mula kowe durung pantes. Aja padudon, aja do padudon. Sekedar bapak. Ngene Gento. Yen to satemah kowe bakal dadi pangarsa ing Gunung Sari. Banjur kasekten apa kang bakal mbok unggulake? Aku ana ing sawijining gunung gedhe kang duwe aran para siswa-siswa lan ingon-ingonku Lah ana kan ing glondong separone nggon aku lho. nanging ilmune bapak arep tak tampa kabeh. Duwe apa? Sadurunge kowe ngetokake apa kang mbok duweni aku. Wis nurunake ngilmune bapak kang aran Wahyu Dwi Denawa. Buktekno sing jenenge Wahyu Dwi Denawa kuwi kaya ngapa? Aku ra trima yen ana ing papan kene. Yen ora nganti kowe modar digaglak Dwi Denawa, aja katlah sentro kakange Gento. Ya, tamakno. Dwi Denawa, cancut maju, maju Dwi Denawa. Waspadakno Gento. Ora sudi, ora wedi, ora gidrek. Najan loro ingon-ingonmu. Deloken kaya ngapa? Ora sudi yen ilmu Gaglak Gento. Buktekno Buktekake siapta Dwi Denawa gol. ora sudi yen ilmune bapak arep tak tanding-tandinge marang aku. Aku ora digrek blas. Najan Gini ring mrene. sing tak delok para raksasa-raksasa sing aran Dwi Denawa. Apa kowe ora digrek? Ora digrek blas seno. Aku wis nuruni ilmune bapak Dwi Denawa banjur kowe duwe apa? Aku para kang krakra sakti kang sawijine ana ing gunung gedhe. Ana sawijine kang singa barong. Tak idak kang ngalang-alangi aku. Kaya ngapa? Buktekke to. Ayo. Ora digrek blas.
dekat-dekat sampai anak bangsa mula satu bangsa bangsa Sulayan ora wedi yang sliramu ora wedi sawijining ana ing kene mung ketek-ketek cilik wajane iki ngene-ngene ketek-ketek cilik kor dadi gaglakan pisan ora iso aku tak bangun banjur apa kang mbok andelke mung ketek-ketek cilik para ketek-ketek jikono kang ingone-ingone dhewe ana ing gunung gedhe tarek rene Udaling Prawadya Kala lho maju sawijining ana ing papan kene pokoke ditekni kang denawa loro kuwi aja nyepelekke ilmune bapak keparat kowe gento ora trimo sawijining iki buta denawa ajar tatander sawijining ana ing kene diteruske ora terus yen mung ketek cilik kalawan ingon-ingonmu ora gigrek kowe durung ngerti yen to aku go duwe saperangan dlondong sesuwane bapak kang mesti wae melu marang aku sawijining siswa-siswamu sawijining kang pernah siswa-siswaku ana palagan kene mau aku ngrungokke aku ning parap tetep do bali ning papanmu bali ning papanmu singa barong bali ning gunung gedhe aja rene yen durung tak panggil aku ora arep kalah yen sawijining para siswa-siswaku babat pokoke parap ora wedi ora gigrek apa kowe ora ngerti gento yen to aku duwe siswa sawijining ana ing papan kene aku ora wedi kang ingon-ingonku ana ing gunung gedhe tak tokke kabeh aku duwe siswa-siswa dlondong kang bakal ngasorake tumrap kowe ya pengen ngerti dlondonge Sento tak delok kaya apa dlondonge Sento maju siji ayo mara gage dlondonge Sento maju para siswa-siswaku anggone gegladen ana ing papan kene sampun siaga napa dereng sampun siaga napa dereng Ragadaya mara gage Ragadaya
Mudhar gendro seblak dase cukup Ragadaya waspadakno glondong-glondonge siswa-siswa suku sakabeh ayo tandang karya para siswa-siswa anggone kedaden ana ing papan kene sampun siapa napa dereng sampun siapa napa dereng budal kesok Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sira hanulada do ing unicari tane andalira sang Prabu Sasra Bahu ing Maspati aran Patih Swanda lelabuhanipun kang kinelung triprakara gunakaya purune kang den antepe nuhun nitrah utama tandang
para siswa-siswaku. Anggone gegladen ana ing laladan kali sakite. Aja gawe gelo ning atiku. Kang ngalang-alangi ana ing papan kene bapak ora trima. Aku yo ora trima. Yen sendung arep dadekke sawijining para siswa-siswaku hancaku kabeh. Sing penting sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Bidal kejo. Para bola-bola kiprah lambaikan tangan. Maes kembang kapang kenor mulan kendang kempul wis dinabuh nut wirama gambo kemrisi ing krepya sampur kang sinobla ring mongandan-andan nyongklang beksa kepan malang tuntas Budal kejo. Zaman wis akhir, zaman wis akhir. Bumine goyang, akale jungkir, nakalane zaman wis
sing mburi mungkir sing ngarep edan Agunsa Indonesia.
More